Sore Jumat iku pasaran mong saiki apa Jemi sampeyan kudu ngerti maksudnya priwe ana dalan mengetan parane kali ombake memana sejawa merene ora apa-apa sing pentinge laksana cita-cita sampeyan sedaya pada nungguan ning batese iku desa Celeng ning kene krungu para musisi rombongane ore dangdut nunggul isma bener bos kayu ayah bos kayu ayah kangge bos kayu sawang ning mata anak prapata kang minangka dari perbatasan desa Celeng lok bener arane iku tinggalan jaman dongene desa Celeng di sawang-sawang buktine rame pisan ya ning setamplate gawe subur ning pedagangane sore Jumat iku pasarane mong saiki priwen mi sampeyan kudu ngerti ngerti apa